Solo Semare Koden Payekna Samorires Eko Balik An Titiane Gondoyone Ong. Wis suluk. Wah, aku meneng delik nang kono. Ndak krungu. Ning krungu aku tetepan. Ada, Cil. Sehat ta, Cil? Sehat. Wis maem. Lah kowe opo? Jangan. Lawuh kok. Lawuh ki tempe, tahu, opo ngono kuwi lawuh. Nganggo apa? Tempe. Apa tahu? Tahu. Ya wis, parikan saiki. Yuk. Cih, mangan esuk marai lemu. Najan ngantuk isi sinau. Kowe ngantuk tenan iki. Ya wis, yo. Yang keloro. Mangan telok, ojo dikula. Mangeti dina Sumpah Pemuda. Oh iya iki 28 Oktober ya, Cil. Mengeti dina Sumpah Pemuda. Ya, demo pemuda basa Jawa ya ora apa-apa. Wis lho, sesuk sing hafalke sing tenanan ya. Cih, Oke? oke. Salam budaya. Terima kasih sudah menyaksikan. Like jika berkenan, share, subscribe, dan jangan lupa nyalakan lonceng.